Iya. Mbak Ayunya Saiful Hajat. Oh gitu. Masih cantik ya. Oh iya dong. Iki sopo sing jawab? Aku. Jancane kowe nang ngendi? Hai, tarik Bunda. Yen tak telepon. Lagi Bu, arisan dulu. Jancane kowe sampun.
Jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu saya gawe lara iku ora prayoga Seprene nggonku ngenteni janji iki prasetyane ngati kadung tresno mring sliramu duh wong ayu ra eling dina lan wektu pikir semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu saya gawe lara iku ora prayoga panjenengan semuanya. Sesok sore la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha
ibu